Wa kana ana sapa rasul yanha iku nyegah sapa rasul an ubati syaitani ing kaya lungguhe metongkronge setan. Dadi nek sampean lungguh metongkrong, ngerti metongkrong? Jongkong. Nah, niku diarani lungguh setan. Lungguh petongkrong jongkong niku diarani lungguh setan. Tapi nek wayahe buang air besar ya iso ngoten. Tapi kecuali bisa duduk san. Nek WC-ne sik WC manual kados WC kula ya kudu metongkrong, gak metongkrong ya gak metu nang imine. Wayan halan nyegah sapa rasul. Dadi nek salat gak oleh lungguh petongkrong ya. Lungguhe pun diterangno wae. Lungguh jongkong mboten asal. Wayan halan nyegah sapa rasul. Ayaf tarisa yen to lungguh beber sapa rasul, sapa ar-rajul wong lanang. Diro aihi ing lengen lorone rajul. Saman lungguh dadak tangane sampean beber karone kaya lungguhe asu. Niku nggih tambah mboten asal nek pas sujud lho. Sujud niki, sujud tangane ngeten biasane iki. Nah ngeten terus iki mboten asal. Udu-udu ngeten tangan. Biasane ana sing caci cilik sing tangane kan ngeten. Lalu dinutup ngene. Nah, kan kali sujud. Nah niku mboten asal. Kanjeng Nabi nglarang niku. Mergi lungguhe asu kaya ngoten. Tangane kan ngeten, sing ngajeng niku. Lah sujud mboten asal ngeten iki. Nek mboten sujud kan mboten mungkin ngene. Nek lenggah kan mesti ngeten. Tapi nek sujud kan iki tangane biasa ngeten. Aku sing cilik aku ya bingung cilakan iki. Terus barang gede-gede iki larang oleh bapakku. Gak oleh lungguh, gak oleh sujud kaya ngono. Tangane kudu diangkat ngene. Jadi sujud tangane ngene iki mboten asal. Iki dasare.